Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti, wajangan Jawa. Derek-derek sedaya, isih akeh wong sing SDM iki isih rendah, isih akeh lho. Aku ngertiku mergo aku ngamati lingkungan yang sekitarku, ya ning dinggon lah. Aku pas waktu silaturahmi ning daerah ndi iku isih akeh wong sing SDM isih rendah. Dalam hal apa? Dalam hal menyikapi suatu kegaiban. Iku isih rendah SDM itu. Lah ngene itu lho. Kebanyakan wong-wong sing males berpikir, males ngolah rasa lan atine iki kebanyakan golek cara sing instan. Yaiku cara instan iku mang akhirnya dhek golek istilahnya dalam tanda kutip iku wong pinter. Tapi ora gelem diarani dukun, ngono lho. Mergo saiki sebutane iku dukun iku wong pinter. Bahkan kiai sing iso nambani, kiai sing iso ustadz sing iso ngekei iki mang apa solusi gawe ngatasi hal gaib sing negatif iki diarani ya wong pinter. Kono golekno wong pinter supaya nang waras, golekno wong pinter ben clear solusine. Dadi wong pinter iki mang macake iso kaya dukun sing belangkonan sing jarene wong jaman saiki sing jarene dukun iku wong sing belangkonan, gawe serban apa. Gawe udeng ta apa iku wong dukun diaran dukun. Nek wong pinter iku ya nek jaman saiki ya iso uga macake kaya ustad, gawe kopiah, gawe apa sarung lan sak piturute. Dadi semacam-macam intine wong pinter. Diarani wong pinter duduk wong pinter dalam ilmu pengetahuan sosial atau pengetahuan alam, tapi pinter masalah pinter nambani, pinter tentang hal-hal sing tak kasat mata lah, hal gaib lah. Lah, iku kebanyakan wong jujuke runu, wong sing SDM isih rendah lho. Lah, SDM rendah iki sebenarnya iku ora kok melekat ket lahir menungso iku. Mergo apa dhek iku males berpikir, males ngolah rasa lan atine. Dadi males tawakal lah. Istilah iku dhek kok nyedek ning pangeran iki males ngono. Males. Nah, wong sing ngolah rasa lan ngolah ati, iki kan wong sing ahli tirakat ya iso, ya wong sing seneng tirakat ya iso lho. Lah wong sing seneng tirakat meskipun itu ahli tirakat, iki wong ki kan mesti batine wis kuat, cara ngono perasaane ya wis kuat, instinge ya tajem, ngono lho. Dadi nek diakali wong, dibujuki wong, ku paham dhek, ngerti ngono lho. Kroso lah, intinya iku kroso. Iki wong sing iso seneng tirakat, iku dampaknya nang ngono ku. Dadi ngene lho, sing tak maksud penjelasan ke iki ngene sing tak maksud. Dadi wong-wong ki tak arani SDM rendah mergo apa? Gampang percaya omongane wong pinter. Gampang percaya omongane wong pinter. Apa maneh wong pinter iku mang nyebut sholawat lan nyebut kaya umpama ngekek solusi ya. Sampeyan perbanyak maca sholawat, sampeyan sembayange aja sampai telat 5 wektu. Nah ngono. Lah iki kan ibaratnya kan imang padha karo berkedok Islam lah. Ya yen dhek iku Islam iso ngaji. Sing wong pinter iki mang iso ngaji ya sing mang iso ngaji syariate oleh lah, ibaratnya syariate oleh, paham ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dadi dhek iku berkedok iku mang ngongkon sholawat, ya ngongkon salat 5 waktu, ya apik anjen Lur. Ngongkon sholawat lan ngongkon salat 5 waktu iku apik. Tapi mburi-mburine mahar. Lah iki Lur. Mahare sakmene, Mas. 500.000, ono sing 1 juta. Bahkan dhek gak narif tapi njaluk, istilah iku arep-arep dikei titik gremeng lho iki lho. Lah wong SDM rendah iki gak paham soal sakmene. Gak paham hal sing nang kene iki. Wong sejatine ilmu kang sejati
nek gawe nulung sak padha-padha iki ora ana regane. Ngoten lho. Ora ana regane. Diregani 100.000 lho, Lur. Kudu ditampani. Iku sedekah wong ning awak dhewe. Lah awak dhewe iki istilah iki ngebantu lah, istilah ngebantu wong kumang ngekeki solusi. Jadi ya apa Lur ya? Aku kepingin genahno maneh. Aku enggak kok memihak sing salah satu konten kreator saiki Lur. Konten kreator kan saiki akeh sing kaya dhek iku mencerdaskan bangsa, mencerdaskan rakyat, mencerdaskan masyarakat lah ya. Tentang hal-hal sing dianggap halusinasi, hal-hal sing dianggap gaib tapi sebenarnya duduk gaib gitu. Aku enggak memihak ngono lho. Aku iki termasuk ya sesuatu sing gaib sing tak pelajari, sing gak kena dideleng nganggo indera penglihatan iki. Sing tak pelajari tentang itu. Mergo rapalan donga sing diturunno nang mbahku ngono lho. Lur-lurku iki wis ngojang aku tentang rapalan donga. Lah rapalan donga iki kan gak ngerti lho rek dhewe. Dikabulno apa ora, diijabah apa ora karo pangeran, umpama diijabah kapan, kan gak ngerti ya dhewe. Gak ngerti. Sing penting dhewe iku nyuwun marang Gusti, semende marang Gusti Allah. Njaluk pitulungan marang Gusti Allah. Sing penting kan ngono lho. Tujuane dhewe. Masalah diijabah dikabulno apa enggak iku terserah. Dhewe pasrah. Anu. Nah, niku Lur. Sing kula maksud niku niki. Nek panjenengan niku anjane wong sing beragama, kudune wong beragama iku sadurunge dhek memeluk agamane. Dhek iku kudu cerdas sithik, Lur. Mulane wong sing istilahnya sing diarani bener kaya Islam katakan yaitu Islam itu Islam KTP ku wong sing bener-bener wis mangerteni sejatine Islame. Nah wong sing mangerteni sejatine Islame kan wong sing wis dewasa ini gitu loh. Sing wis kudu iso berpikir tentang masalah ajaran Islam, ajaran sing dinute ngono. Lah winginane iku aku ono fenomena Lur, fenomena tentang masalah wong sing apa jenenge iku njaluk pitulungan karo wong pinter Lur, wong pinter ning lingkunganku iku. Nah, wong pinter iki mesti berkedoke iku mesti ngongkon sholawat ping 2000, ping 3000 lan sak terus maca kaya surat-surat apa iku ping 2000, 3000, 5000. Nah, berkedok iku mesti ning ngono kudu Lur. Berkedok kaya dhek iku paham tentang ajaran Islam, ajarane para sahabat, ajarane para nabi sing iso gawe menangkal hal-hal gaib, hal-hal sing negatif. Padahal iku mung sejatine iku mung wong ilmu akal-akalane wong pinter, ilmu akal-akalane wong pinter, ilmu kira-kirane wong pinter. Kira-kirane ya apa? Umpama misale ngene. Oh, Al-Fatihah ku kena digawe ngusir demi katakan ayat kursi ya, sing biasa fenomena kan ayat kursi. Ayat kursi itu iso gawe ngusir barang halus. Roh-roh jahat kan ngono ya kan. Lah, ana wong omahe iku diganggu roh jahat. Lah, ayat kursi iki mang padahal dhek iku mek pahami tentang ayat kursi kena digawe ngusir barang halus ngono. Pahami wong pinter mek pahami tekan kono. Akhirnya dhek ngira-ngira ngongkon pasien iku mang kongkon maca ayat kursi ping 50 kali. Nah iku mek kira-kira to. Kadang dhek cuman ngira-ngirane mek ngentok. Cara mau pasien iku mang mengadu ya nek wong pinter mang. Aku isih diganggu, Pak. 50 kali wis tak waca bener 50 kali. Yo sampean waca sing kusuk. Nah. Terus nek iso tulisan ayat kursi ku ditemplekno ning panggon-panggon sing biasae sampeyan diketoki. Lah iku kan dhek iku cuman ilmu kira-kira tuh. Nah, cuma ilmu kira-kira. Nah, iku masalah ilmune iku mang bener-bener terbukti apa ora kan gak ngerti ngono. Lah wong pinter emang ya ora paham, ora ngerti. Tapi tentang ilmu kira-kira ben supaya apa wong pinter iku mang ben supaya dhek cepet nang oleh sedekah nang wong iku mang sing ditulung iku mang. Ngono. Lah iki fenomena iki ku isih akeh terjadi.
Mulane aku yo ngerasa prihatin nek masalah koyo penipuane sih enggak, tapi yo ono sing oknum sing menipu jarene kan ngono. Wah, aku iki masalah penipuan gak ngerti maneh Dur yo. Enak dukun sing masalah penipuan gak ngerti maneh. Mergo ngene Dur. Dukun sing gak menipu sing asli dhek iku duweni ilmu ya, ilmu perkodaman ta, ilmu prewangan lah sih, itu ilmu sejati Dur ya. Ilmu prewangan utawa ilmu kodam iki kebanyakan akeh-akehne ya dukun zaman saiki iku dhek iku isik berhalusinasi Dur. Isik berhalusinasi mergo lakune iki kurang jangkep. Tata lakune iki kurang jangkep. Dadi nek umpama dhek iku umpama tirakat arep ngrapal ilmune, arep memperdalam ilmune, arep nglandhepno ilmune, katakanlah ngono dhek gawe tirakat poso melek sewengi iki kadang dhek iki isih kena halusinasine. Berhalusinasi seakan-akan koyoke ditekani dewa ta apa ditekani apa pangeran macan sama pangeran singa gak ngerti lah. Nah itu dhek halusinasi sik ngono. Berhalusinasi. Jadi dukun-dukun wong-wong pinter saiki iku isih berhalusinasi lah. Lah pasiene adik SDM rendah wis. SDM rendah petuk wong sing halusinasi. Ya wis. Akhirnya apa sing terjadi? Saling percaya ngono to. Lah nek ilmu sejati orang mungkin sampai iso berhalusinasi. Mergo apa? Ilmu sejati itu bener-bener ilmu kesadaran tingkat tinggi tuh. Ilmu kesadaran tingkat tinggi tadi orang ono istilah halusinasi. Ngoten. On paham iki sampai-sampai enten mugi-mugi saged damel pembelajaran panjenengan, saged damel belajar sinau panjenengan sedaya. Aku ya sinau tentang bab iki. Aku sik kepingin iki Dulur. Cek kepingin memahami temenan tentang halusinasi lan kesadaranku. Nah iki cek tak pahami temenan. Ben aku gak dianggap halu gitu. Ben aku gak dianggap halu karo wong-wong pinter zaman saiki. Pun ngoten mawon Dulur, ngapunten sing kathah apik menawi enten kelapatan lan kekilafan kula nyuwun ngapunten kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.